Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng katon pada baik. Bukti nyata, sing salat jilbaban, sing ora salat ya jilbaban. Sing ahli maca Quran jelas jilbaban, sing ora maca Quran ya jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban, sing lambene nyinyir seneng rasane wong ya jilbaban. Wong sing ahli sholawat mesti jilbaban, sing ora maca sholawat ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya godipit jenengan keprok-ngeproki sapa? Wadon solehah nang batin ngucap ya Allah mumpuni wong nyawa wadon apik-apik jilbabe kok dipadakna karo wong wadon gatelen. Berarti jilbabe nyong sia-sia dong, ora Yusartina. Ibaratnya begini, wong pinter karo wong cerdas iku ternyata beda. Pinter gue karena sinau, pinter gue karena belajar, pinter niku karena dilatih. Tapi nek cerdas niku mboten mungkin keturunan. Cerdas niku karena keadaan. Cerdas niku karena tuntutan kondisi. Wong nek urip kaya kula jenengan begini nih, nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata nyong arep takon karo sing urip. Bu, sebelah kanan assalamualaikum. Masih ambekan? Gate si urip. Sit, kari takon sebelah kanan. Bu, assalamualaikum. Nyong pantakon perbandingan ban bekas karo emas sekarung secara nilai nominal harga. Gue lebih larang ban bekas apa emas sekarung? Emas sekarung lah. Bocah TK bisa mikir. Jelas emas sekarung lebih larang ketimbang ban bekas. Tapi ternyata lurah Pekiringan pak siapa lurah sampean? Ya nyong ora apal, ora melu nyoblos. Pak lurah Rabu. Iya Allah. Bisa nemen lurah yang gune jago nang pengkolan kayak ya. Ternyata tidak hanya kiai-kiai kita yang benar-benar ngamalaken ilmu. Lurah kita karena ora kebagian panggonan terima karo ungkang-ungkang nang kono ya Allah lur. Lurah Jazuli sing ali-aline sakeong-keong. Sakeong-keong racun ngarang. Maafkan aku ya lur. Ngomong-ngomong Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Ya Allah. Ora semelu ku campur. Melu bayari ora. Ku campur. Non sewu Pak Lurah. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarung. Tapi Lurah Jazuli ora bisa berenang kecemplung belumbang. Melas nemen wis nang pengkolan kecemplung belumbang. Niki nggih gambaran, tahu belumbang apa enggak? Sekedap niki Mbak Koria badhe pulang dulu, monggo-monggo matur nuwun Mbak Koria. Niki Mbak Koria berdua niki sing seniore sing nganggo jas, sing nganggo klambi ijo kuwi juniore. Ngerti nyong bolak-balik ketemu ya monggo-monggo alhamdulillah. Matur nuwun Pak Kaji Tarno sekeluarga Kaji Darti barangan pun maringi sepirang-pirang sodakoan ya amplop ya pilus barang dikawakna ke dicangking pilus ke isine. Nembe kali ini pengajian punya ini disondol pelembungan. Aku tak mundur sedikit nang kene bahaya nang kene ge. Kembali maning tekan apa mikilah dadi kelalenya. Oh iya lurae
kecemplung blumbang. Maaf ya lur, lurae nggak bisa berenang kecemplung blumbang, ora bisa berenang gelagepan. Lah lurah Jazuli kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira lurah Jazuli lebih milih emas sekarung apa ban bekas? Ku jawabane wong cerdas, pinter kue karena urip, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Kita hari ini si urip kayak gitu nang daratan jagong meruban bekas katon biasa-biasa bae wis nang daratan, tapi enggak lawasin menungsakan pan tenggelam maring ngendi? Maring gone kuburan sing disebut fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso ora bisa diundur, ora bisa dimajukna walaupun namung sesaat. Nek wis terlanjur mati tekane ra disangka-sangka, ra dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa, atau kula keri jenengan duluan yang ngono. Padha bae kan wis tekwalik niki. Sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar, sewengi dek sepanjang malam teng jero kamar rasane kaya mung sebentar. Soale pengantin anyar nang jero kamar rasa sebentar dihiasi kesenengan, dadi suwe rasane kaya sedelat wong yang wis pernah nyicipi. Mulane bisa cerita karo sampeyan. Tapi Imam Al-Ghazali juga matur, sak susah-susahnya malam juga malam pertama, tapi malam pertama nih mayit nang jero kuburan gelagepan peteng ora karu-karuan, boten nonton konco ora ndek patir ora ndek teman. Disitulah teman kita adalah ganjaran, karena kita tenggelam nang alam kubur, nang alam dunya wis lagi ngumpul-ngumpul ban bekas kie, ora bisa berenang maning wis tenggelam nang kuburan. Lah ban bekas adalah ganjarane kula jenengan. Salat kita, ngaji kita, maca Qur'ane kula jenengan, puasa Rajab, puasa wajib Ramadan, sampai kelakuane apik karo tangga, kelakuane apik karo keluarga, nyangoni bocah nggo ngaji dari duit halal. Ganjaran sing kita kumpul-kumpulna ora katon bentuknya kayak apa. Sepisan ora katon ganjarane bentuknya kayak apa, ya ora bisa nggo tuku tanah. Kuwi ganjaran dikumpul-kumpul mbok dure segede gunung Slamet ora bisa nggo nyalon lurah. Tapi walaupun ganjaran sing kula jenengan kumpul-kumpulaken ora katon, sepele, kan ora katon sepele, kaya dene ban bekas. Satu ketika nang alam dunya niki ban bekas ora ana nilene, tapi setelah kita tenggelam nembe ban bekas kue katon nilene. Dadi ki pengajian dalam rangka ban bekas. Ngarang maning ngumpul pengajian ku ban bekas, pengajian dalam rangka Isra Mi'raj ku pengajian ban bekas. Sing deling-eling aja ban bekas tok, mengko tekan ngomong ditakoni karo wong dalem, "Bu, ngaji karo mumpuni uli apa?" Pancen ya sepele, ceramah kula mungkin ranana maknane, tapi jenengan mlaku setiap langkah wis kehitung ganjaran. Jenengan rawuh kuantan mriki wis kepetung ngamal ibadah. Mulane sedurunge lanjut kula wau nampi titipan amanah saking panitia dene masjid kita, alhamdulillah Masjid Al Mi'raj luar biasa. Berarti warga masyarakat nanggone pekiringan sekali berdoa kuwi gampang tembus langit pitu. Lah ya Masjid Mi'raj nang kene saking Masjidil Aqsa, ya Masjidil Aqsa munggah maring dhuwur kana kan arane Mi'raj. Nek Isra niku dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tapi nek Mi'raj niku adalah perjalanan nek Kanjeng Nabi dari Masjidil Aqsa menuju tembus langit pitu nganti Sidratul Muntaha, engkana diarani Mi'raj. Mulane wong pekiringan sekali ndonga gampang tembus. Wong Masjid Mi'raj nang kene alhamdulillah. Lah Masjid Al Mi'raj ternyata sedang ada renovasi total.
renovasi besar-besaran. Lah panjenengan diajak rawuh wonten mriki untuk sesarengan bantu pembangunan renovasi mutlak Masjid Al Mi'raj sebelah kanan. Bu, jenengan diajak sedekah sareng kali mumpuni ikhlas. Alhamdulillah. Sebelah kiri Bu, diajak sedekah ikhlas. Alhamdulillah. Nek ikhlas berarti saking dalam nggih sangu duit. Masya Allah. Disangoni bapaknya apa sangu dewek? Sangu dewek melas nemen. Berarti jenengan dijatah. Alhamdulillah. Oh malah jenengan bendaharane. Oh pantesan ra disangoni duitnya dicekel sampean. Jenengan diajak sedekah, make konsep sedekahnya mastatoktum sesuai kemampuan. Nanti sedekahnya sesuai kemampuan, sing kirane sugih ya sedekah umume wong sugih. Untung pakane BN mek gelange selengen nganti tekan kelek, ali-aline sekeyong-keyong kaya Lurah Jazuli, kalunge dawane betekan wudel. Masa sedekah nggo masjid 2.000 kan isin karo wudele ya Bu ya. Wis 2.000 disolasi maning. Monggo duit infak sedekah niki tidak untuk mengganti dana pengajian hari ini, bukan juga untuk nambahi amplop mumpuni, tapi mutlak ditasyarufaken bangun masjid. Ngaten nggih Bu nggih. Kotak infaknya sudah siap napa dereng nggih panitia? Oh, baru mau ambil. Jeng monggo. Satu dulu kotak infak, yang lain jangan keburu muter. Satu kotak infak naik teng panggung akan saya mulai dari mumpuni. Lah sinambi nunggu kotak infak, jenengan melu persiapan ngerogo dompet. Sing ora nggak dompet utang dingin karo sebelahe. Ngesuk gampang disarutangi. Monggo. Sebelah kanan persiapan ngerogo duit. Saya arahkan, rogohlah duit sing paling apik. Duit apik dudu 100, dudu 50, dudu 20.000. Duit apik niku mastatoktum, duit sesuai kemampuan. Kirane sugih sedekah umume wong sugih. Cocok? Setuju? Nggih, kotak infake persiapan. Duitnya sudah dipegang Bu, duitnya sudah dipegang. Duitnya diangkat ke atas. 5.000, 2.000, alhamdulillah 10. Sing digegem, ya alhamdulillah. Sing digegem 2.500. Serapa-apa pada apike. Udah diangkat duitnya, diangkat. Habis diangkat duitnya ditempelin ke bibir. Orang gak dikunyah, dilantari dongak. Ya Allah, lantaran sedekah niki keluarga kula kabeh sanak keturunan sehat walafiat. Anake kula soleh-solehah, rezekine kula lancar barokah, anak turunku pada pinter-pinter, ahli lan enteng ibadah, cemplungaken artone. Sing duwe penyakit yang dongak, muga-muga lantaran sedekah penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Sing lagi nurung duwe jodoh yang dongak kanthi sedekah menika jodohe digampangna. Allahumma. Nggih niki sudah. Nah niki asisten nyong gue niki si nyambulungna, tapi kan duitnya nyong. Kita kowe ngerti dingin baru salah paham. Nggih sudah dimulai dari saya. Ki sing klambine anyar-anyar jan apik nemen ya Allah, ana pitane barang nang dadak pating petokor barang alhamdulillah. Klambine anyar niki. Ya Allah, padahal wis biasa ngiringi ya. Alhamdulillah, jan nyong ngerti ge bisane anu jilbabe dijiret kayak gue ya. Kan anu dadane ana pitane ya pamil pita nyong ngerti. Serapapalah, muga-muga nggone maca selawat nambahin syafaat. Allahumma. Kotak infaknya muter sinambi didongani bulan Rajab diringi grup rebana sing klambine anyar. Salu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap muter, sedekahnya tetap keliling. Sedekah kita yang ditasyarufkan untuk derek renovasi total Masjid Al Mi'raj. Maka ngesuk tekan dino kiamat sak gedung bangunane masjid ikut berdoa sesuai napa ingkang hajat jenengan dipanjatkan hari ini. Amin Allahumma. Yang berikutnya matur nuwun sedekah panjenengan telah ditasyarufkan ke masjid digantos sekaligus dalam rezeki sing tambah barokah. Allahumma.
amin. Yang kemudian grup rebana alhamdulillah niki tak rungok-rungokna kayane udah mau rebana campur mersing band niki jenenge Bu kaya diramben barang banter banget niki sing nyekel darbuka jan jos nemen ku ya Allah jan tenagane powere luar biasa nyong pantakon ya ayam seekor regane pira saiki Bu 40 ke daginge sing isi urip ayam urip seekor pira? Seekor 200.000. Oh sing Jawa. Niki tak sawer nggo tuku ayam ngesuk go rica-rica. Ya pada-pada. Dan semangat nemen wong wadon-wadon dan nabi rebana bisa banter banget iki Bu alhamdulillah. Jan niki lah ketimbang ngrasani wong, ketimbang gosip kan mending nabi rebana. Sing penting aja nabi rebana karo gosip. Ora pas nabi rebana ya karo sholawatan nggih mudah-mudahan tambah sholawat tambah syafaat tambah mahabbah amin Allahumma lanjut malih Bu mau Kaji Tarno niku ngucap teng kula mumpuni nggih Masjid Baitul Masykur kowe nanggap mumpuni ngenteni 3 tahun pira Bu? Jam 3 tahun nyong sing teka mana mumpuni maring Cilacap bolak-balik mana sepisan ya alhamdulillah nyong gone dodol pilus tekan Jatilawang Banyumas kana gone dodol pilus maning nyong malah desa dulur nang Kandangan Temanggung kana dadi gone bojone nyong ya paham nang Cilacap ya paham jan Kaji Tarno nganti nyong munggaring ngene bes ngucap maning nyong gone dodol pilus nang Jatilawang kana iya nyong ngerti nanti nyong ditabuk ki mau kilang kene iki ketika Kaji Tarno Kaji Tarno gue nembe kali ini ya pengajian karo kekerasan Bu wis tabok Kaji Tarno disondol plembungan barang yakin mungkin kasar-kasar nemen pantesan dalane ya kasar maaf ya Lur nek nyong deleng kae mau dalane dudu kasar maning ke tapi bosok Lur kandengin jenengan ke surak-surak ngeproki apa dalan bosok dikeproki ke nyong takon nang pekiringan Esyana sing nampa BLT anak akeh sing nonton PKH nampa ya anak akeh selama Anda masih menerima BLT PKH nganti tahunan ya dinikmati baik ke dalan bosoke kenapa sebagian dana APBD sing kudune nggo bangun dalan sementara kadang niku kecorok alias kejoyok nggo bayari BLT karo PKH dadi ya sing sabar dingin tenang Lur tek belani nang nyeng Lur melas ke wis nang selempedan karo ungkang-ungkang melas nemen urung disebut dalan bosok bewajah wis pucet nemen lurae mudah-mudahan berkat jabatane nggih Pak Lurah nggih Allahumma mulane mau Kaji Tarno ngucap kula niki sabane tekan Jatilawang akhirnya kula mikir sampai wau panitia masyarakat nggih ngucap mumpuni pengajian niki alhamdulillah swadaya dari masyarakat Jalan Beji khususnya umumnya warga pekiringan kabeh tapi Kaji Tarno niki ya termasuk urunan rada akeh ngene ngucap kayak gue Bu jebule ki nggone pengajian amplope disponsori Juragan Pilus tepuk tangan dingin alhamdulillah lah sodako kok diwek-wek ngerti karo wong liya sodako kok mami dadak diumumna kowe kepimen mumpuni sia-sia dong gone sodako ora yu Sartina sampai Kanjeng Nabi niku dawuh tanggene hadis arbaatun min kanzil jannah ternyata surga niku duwe 4 perbendaharaan niku bahasa sederhanane ya tabungan bahasa Cinane tabungan kowe celengan celengan ternyata surga punya 4 celengan apa celengane surga yang pertama arane ikhfaus shadaqah sederenge lanjut Pak operator sound system mike kula diwangsulaken malih dibalekaken kados wau jangan ada efeknya
karena suarane kula niku serak-serak berserakan. Nek kangge echo malah biasane ora jelas. Nggih. Lah niki radi lumayan. Saling ngapunten sangat kalau vokalis rebana terus kori-koriah itu pakai echo nggak apa-apa, biar ketika maca Quran utawi sholawat nada tinggi niku nyandak lan indah suarane. Tapi kalau buat ceramah itu biar artikulasinya jelas, jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Terus suaranya kayak matur nuwun dan sound system apik teman. Namanya sound systemnya apa ini? Amunisi? Horek, son horek marang maning. Semoga-moga mengenai usaha sound system tambah laris, rezekinya tambah barokah. Amin Allahumma. Ternyata surga punya 4 celengan. Apa celengannya surga? Yang pertama, ikhfa'us shadaqah. Napa niku ikhfa'us shadaqah? Shadaqah yang disamarkan. Ikhfa'us shadaqah, shadaqah diam-diam. Memang Gusti Allah dari salah satu sifat yang geniku al-ghani, yang artinya Gusti Allah maha kaya raya. Di antara kita niki ada orang-orang yang dilebihkan hartanya, tapi bagi orang yang dilebihkan hartanya yang gak usah jadi tinggi hati, buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya gak usah sombong dong. Ya rumahnya lantai sewidak rolas gak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar gak usah sombong dong. Yang tiap tahun umroh haji berulang kali gak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan sing dadi gubernur gak usah sombong nur. Sing dadi bupati ora usah sombong ti. Sing dadi camat ora usah sombong mat. Sing dadi kapolsek ora usah sombong. Ya Allah, giliran polisi ora enak ya Bu ya, melas nemen. Sing dadi lurah rasa sombong lur. Kenapa? Karena justru semakin kita sugih, semakin kita ngerti wong sugih kue tanggung jawabnya gede. Sapa wonge sing ora kepingin sugih? Jangankan sampean, jangankan Kak Citarno, jangankan Pak Lurah, jangankan Mumpuni, jangankan jenengan, wong sing sugih monesi kepingin sugih nggih mboten? Tapi ya maaf, sugih kue ora kewajiban. Ternyata sugih niku namung bonus. Mulane ngendikane Allah yarham al-mahfulah bagi khudori Tegarrejo Magelang, bahwa zaman akhir kayak iki cukup dadi wong selamat iku wis begjan nemen. Ora usah mani dadak suami dituntut harus ini harus itu, kudu kaya tetangga, minimal sugih kon kaya tangga teparo. Ora usah mawi madak-madakna. Duwe suami cukup zaman akhir kayak gini, suami sing sholat 5 wektune jangkep, karo bojo wadon ora main plak-plek, gelem tolabul halal, kerja golek sing halal. Kenapa? Karena nek ana wong kerja golek sing halal, gugurlah kewajibane nggone dadi hambane Gusti Allah, golek sing halal. Mulane sugih kowe ora kewajiban, sugih kowe namung bonus, kewajiban kita golek sing halal. Duh suami orang usah ganteng-ganteng amat lah. Temenan kinyo ngomong, duh suami Bu ganteng setitik nyekel duit ala metu ngomong malah tukmis. Ngerti tukmis? Gampang demenan. Apa-apa? Cara kene batuk klimis. Batuk klimis cari wong kene gampang demenan. Duwe bojo kowe walaupun cilik ireng metekel, cilik ireng metekel ora masalah, dingu pingu dirawat mawon kowe, asal gelem salat 5 wektune jangkep, karo bojo wadon ora main plak-plek lan gelem tolabul halal. Tolabul halal kan iki ngomong tolabul halal, tolabul ngilmi nang arep dewek banter salah. Tolabul halal, kerja golek sing halal, gugurlah kewajibane nggone dadi hambane Gusti.
Dadi duwe suami ora usah dituntut gantengnya kayak Lurah Jazuli, ora usah. Asal karo keluarga tanggung jawab golek sing halal bekcan dunya akhirat. Allahumma Allahumma. Mulane sapa wonge ora kepengin sugih, tapi wong sugih hari ini tanggung jawabnya gede. Lah wong sugih kowe kepimen sih? Wong sugih iku belanja kebutuhan sedina-dina ping 30 dina sebulan, hasilnya ketemu pira? Mangko dibandingna karo pendapatan bulanan, jur pendapatan bulanan kok bisa mencukupi kebutuhan harian, iku sudah termasuk kategori wong sugih. Sugih. Kene guyu kana ora ngerti manyune sih ya Bu ya. Mecucuk lancip nemen ya lambene mumpuni. Wong sugih iku tanggung jawabe gede. Belanja kebutuhan sedina-dina ping 30 dina hasilnya ketemu pira. Contoh, nggo tuku bumbu dapur, lengat Jawa, gula Jawa, brambang micin uya, nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, tuku seragam muslimat, bayari setor urunan pengajian, terus nggo jajan bocah. Sedina jatah belanja gue 300.000 rupiah. Apa? Ake nemen lah jatah belanjane wong wadon pekiringan sedina 300.000 ke cukup apa kakean? 300.000 kakean? Oh pancen wong wadon pekiringan ra kena diajak kompromi. Ki ya bisane aku ngomong jatah belanja sedina 300.000 aku lagi belani sampean. Temenanan ben mangko sekang pengajian tekan dalem karo suami bojone sampean nambahi jatah belanja. Orang mungkin orang ada duit berarti 300.000 kakean. Ya wis sedina jatah belanja 100.000 cukup. Kurang ana sing kurang 300 kakean 100 kurang. Kenapa 100 kurang? Bayari wifi, token listrik, go jajan bocah. Ih siji maning bayar skincare. Orang skincarean melas nemen ya Allah. Apa? Oke, jenengan ya nek ora dicatah skincare, mengko tekan ngomah ngucap karo suami. Ayang embet. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Ngucap kayak gue Bu. Wong wadon ya perlu ana me time, ngrumat awak, love yourself, mencintai dirinya sendiri. Soalnya apa wong wadon iku perlu dirawat karena wong wadon isuk nganti isuk maning, dina-dina gawean tok tekulang mapan turu nganti turu maning dina-dina gawean aja gugupen tekan iso durung tak-tok wong wadon ku dina-dina gawean tok Bu. Wis ora omong kesel awake lungkrah urung rumat anak rumat bocah urung maning rumat suami turu bimelumah. Ya kemurep kan pegak, jangan pikirannya aja mana-mana. Mulane anggere wong wadon turung diparingi jatah skincare, jenengan diparingi semangat karo Kanjeng Nabi begini. Ghuslul ina wa toharul fana yurisanil ghina. Sebab musabab wong cepet sugih, hadis saking Kanjeng Nabi niki dipundhut saking kitab Jam'us Shahir. Cara cepet sugih adalah ghuslul ina, seneng asah-asah gerabah. Wa toharul fana, seneng nyapu serambi rumah. Yurisani ghina, niku menyebabkan cepet sugih. Secara logika gak masuk akal. Cepet sugih kok resep saking Kanjeng Nabi kok asah-asah karo nyaponi omah, ora masuk akal. Saking ora masuk akale, saya punya pikiran liar. Cobi nek Kanjeng Nabi tesi sugeng, tesi hidup di zaman kita sekarang, mesti Kanjeng Nabi kena nyinyir, kena rasan-rasan oleh wanita-wanita TikTok, wanita-wanita penganut Facebook,
kaprok. Maaf, niki bukan berarti Kanjeng Nabi niku justru malah merendahkan derajate wong wadon, tidak malah menjaga diri ngrumat awak, mboten. Justru Kanjeng Nabi mengangkat marwah wong wadon. Perhatikan hadise, ben cepet sugih niku husnul ina wa toharul fana, asah-asah gerabah karo nyapu serambi rumah. Konsep berumah tangga sing kepingin sugih kan orang mung wong wadon tok. Ternyata konsep berumah tangga sing kepingin sugih ya seluruh anggota keluarga, suaminya, istrinya, anaknya pun kepingin ngintil sugih, nggih mboten? Berarti ben cepet sugih seneng asa-asa karo nyaponi omah, tidak hanya wong wadon tok, seluruh anggota keluarga kon seneng asa-asa karo ngumbahi gerabah. Kayak gue Yusartina, tepuk tangan dingin ora bapak. Selama ini Pak di Pulau Jawa Pak nun sewu, pegawaian omah niku mesti gaweane wong wadon. Rikat-rikat omah wong wadon, nyaponi teras wong wadon, nyuci piring, nyuci baju, anu meteng, babaran, nyusoni anak mertua. Mengkon dingin itu tuh lagi cerita jorok vulgar gue ora. Lah kenyataan wong wadon gaweane kawit dapur, masalah sumur, nanti tekan kasur wong wadon kabeh. Nggih mboten? Berarti jauh sebelum tahun 2025 modern begini, Kanjeng Nabi mengangkat marwahnya seorang perempuan, bahwa pegawaian omah tidak hanya dipegang oleh wong wadon tapi seluruh anggota keluarga. Begitu luar biasa ngilmune Kanjeng Nabi. Oh, tepuk tangan di situ ora apa-apa. Bangga kita jadi muslimah. Jadi jauh sebelum wanita TikTok menggembor-gemborkan takut punya suami patriarki. Napa niku patriarki? Ya gue wong lanang merasa jadi raja, apa-apa nang omah kudu diladeni, hanya gara-gara golet nafkah nganti mangan penjaluk kudu dipundhutna. Ya memang kewajiban, dan itu rezeki. Ibaratnya kula mawon seorang istri kepingin golet ridhone suami, ya mundhutna nasi nggo suami, nyandingaken ngerencangi dahar. Walaupun ibaratnya pun mam, niki bukan patriarki, niki ngibadah. Tapi sing dimaksud patriarki adalah di mana wong lanang menganggap dirinya adalah raja, megah megang pegawaian omah, karane patriarki. Maka sebelum jauh ada ungkapan patriarki, Kanjeng Nabi sudah junjung marwah wong wadon bahwa kepingin cepet sugih, asa-asa ngumbahi gerabah, nyaponi serambi rumah adalah tugas seluruh anggota keluarga karena kepingin sugih kabeh. Betul Bu? Tapi ngapunten jenengan sing hari ini apa-apa pegawaian omah ketemu dewek nang wong wadon, jenengan ora samawi dadak langsung nuntut, jenengan jare langsung ngucap kae mumpuni mau ngomong konyol malah disengit karo bojone sampean. Pelan-pelan. Maka wong lanang-lanang tak kowe ngarti nek kirane wong lanang kok durung ana wektu ngrewangi bantu gaweane wong wadon nang omah, ya wong wadon disenengna. Ora usah mawi diajak maring Mall Selawi lah, digawa maring Alfamart be seneng nggih Bu nggih. Jenenge wong wadon Pak sedinaan muput nang omah 24 jam ngurus omah, ngurus anak, ngurus bocah. Bapane bali sekang gawean kok gawakna bakso sebungkus nggo sing wadon, alah senenge nganti tekan badak. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Kan lebih seneng maning tak deleng wong wadon jarene kene ra skincarean digawa Pak sekali-kali wong wadon maring salon. Udu salon horeg. Salon sound system udu salon pas ya udu. Salone salon kecantikan. Sekali-kali wong wadon kon ngrumat awak, kon pada pedikur, manicure, semoting, rebonding, balancing, sepuring. Deneng kayak mobil, ho'ah. Lagi mobil setahun ora diservis berodane mengsol. Lah wong wadon babaran meteng ping pita para mengsol. Mengsol. Turu
turun mesin jarene. Turun mesin ki wong wadon. Bayangna waktu lagi gadis mbok Bu, nyong yakin ke Mbak Putri sing wis kempot pipine. Biyen pas enom yayune ngungkuli mumpuni. Ya ora. Nyong yakin ke Mbak sing pada sepuh-sepuh pas lagi gadis umuran 30 tahun mengisor. Wah, murbau teh si pada kenceng kabeh. Lah babaran ping 7 kan babaran anak wong kabeh do anak cempek. Ki mesti turun mesin sekali-kali wong wadon kon ngrumat awak digawa maring salon. Tek deleng ki wong lanang-lanang daerah pekiringan ki ora mungkin gawa wong wadon ring salon ki ora mungkin. Deleng ke wong lanang klewus-klewus kabeh apa malih sing agina slempetan nang pengkolan lah. Maaf ya Lurah Jazuli. Pak Lurah sibuk ngurusi masyarakat nganter maring salon ya ora mungkin. Engko malah dideleng nang masyarakat jare ora apik. Nyong detrik maning ke Lurahe. Bapak-bapak khususnya barang nek wong ladon kok ora mungkin diajak maring salon ben seneng Pak. Sekali-kali wong wadon digawa maring toko emas. Maring endi Bu? Sepisan maning maring endi Bu? Niku dudu dalam rangka nyenana wong wadon, nyenana wong lanang barang. Sing jenenge nukokna emas go sing wadon kan investasi. Mbok provokator. Ngarang maning. Keke rungokna disit mulane. Nembe kari ini ya, ana pengajian jamaah ngarani bunyaine ekskavator. Apa niki? Provokator. Ya Allah Gusti Pangeran ki nyagi mulyakna jenengan kok malah provokator barang. Ki rungokna. Wong lan. Kira dadi pancen nyangger ngadeg nang kene kira dadi pancen tok mundur setitik ya. Iki sing jilbabe coklat iki. Dadi wong lanang nukokna emas sing wadon ki bukan dalam rangka nyenana wong wadon, nyenana wong lanang. Jenenge wong wadon nganggo celengan emas kuwi mung tabungan. Sewaktu-waktu bocah lagi mondok anak kekurangan dadakan sing jenenge emas bisa didol dingin nggih mboten Bu? Cincin ali-aline jenengan sing mien pas lagi mahar nggo tunangan malah kadang wis kontal ya Bu ya wis mencolot nggo ngapa kebutuhan mendadak Pak jenenge wong wadon luar biasa lho anggon-anggon ki paling seneng lho wong wadon. Cuma nyong pancen jujur ora anggon-anggon paling kur cincin tunangan tok ki mien Bu. Tak nggo nang kene ora nganggo gelang emas, ora nganggo kalung, ora nganggo suweng. Soalnya apa lagi ceramah mumpuni dikirane pamer gelang malah lagi ngomong kayak iki bediarani provokator. Apa meneh sing ngajak gelangan emas apa ora repot kabare. Jane wong wadon niku memang indah asal mulane. Dadi seneng maring sing nyenengi sing indah-indah. Tapi setelah berumah tangga arane gelang emas wis ora mangsane nggo pamer, tapi nggo celengan. Karena kuatos mbok ana butuhan mendadak. Nggih mboten? Jeneng wong wadon tekan toko emas sing lanang ngucap bahasa sing ngungkuli romantis sekang ayang embeb kowe ngucap kae sing lanang. Mamane bocah. Lah kowe ngungkuli romantis sing ngucap ayang embek bunda malewat. Nang kadar anake anu burung dadakanan bunda barangan. Mamane bocah, kowe romantis banget kowe. Mono milih arepan anting-anting apa suweng? Arep cincin ali-ali apa gelang? Arepan kalung selamat-lamat ya ora apa-apa mono. Nggo celengan karo ben awakmu seneng. Moga-moga nyong nggone nyenena bojo dadekna surga nang omahe nyong. Allahumma seneng pake wong wadon dikae kowe napak tekan ngomah insyaallah kowe ibune langsung udar-udar. Udar-udar sandal. Jenengan kepikirane nganang-nganang ngaji kowe ya Allah. Dadi angger sedina jatah belanja 100.000 ki ora mungkin. Ya wis 300 ya kakean. Ya wis sedina 200.000 cukup. Oke 200.000 ping 30 dina sebulan 6 juta per bulan. Betul. 6 juta berarti kalau orang pendapatan per bulannya 1 bulannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta kayak Kacitano Juragan Pilus niku termasuk kategori wong sugih.
Unang kana wis kebagian mecucuk ini kan urung mau. Tiarane wong sugih, mulane wong sugih kuwi tanggung jawabe gede. Tanggung jawabe wong sugih kudu ngerti zakat itu terikat haul dan nisab. Infak itu terkait keadaan dan kemampuan. Tapi sedekah tidak terikat dan terkait apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, ayo sing seneng sedekah, yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing mandan sugih, sing sugih temenanan, sing setengah sugih, sing sugih separo. Ya, setengah sugih kan sugih separo berarti, Bu. Ayo sing seneng sedekah, sampai ada ungkapan wa khairus sedekah linafdil hayah. Sa apik-apike sedekah linafdil hayah sing bisa nganggo nyambung nyawa. Mulane wong NU itu identik terkenal dengan sedelat-delat selamatan, delat-delat selamatan. Nggih Bu nggih. Bayari tanah selamatan, anake sunatan selamatan, anake rabi selamatan, mantune meteng maning selamatan maning. Sajane nek dipikir-pikir ya panganane selamatan sega berkat ya kaya kue baik. Orang nana variasi ketambahan zaman langka kayak kue baik mutlak. Nek dipikir ya nang ilate bocah zaman saiki ora nyambung. Soalnya bocah zaman seniki ilate nek ora seblak ora enak. Ya Bu ya. Tapi walaupun terkadang sega berkat iku mambu basi, karena memang wis ora diminati nang jaman sakniki, nyatane ngompan ayami urip. Berarti kan tetep nganggo konsep wa khairus sedekah linafdil hayah, sapik-apike sedekah sing kena kanggo nyambung nyawa. Mulane ngapunten nek nang Cilacap selamatan rada mentereng iku sing gawe nasi tumpeng ayam ingkung. Mriki onten nasi tumpeng. Onten nggih, tapi ayam ingkungnya langka. Panggang ayam nggih mriki. Ngene cara Cilacap ayam ingkung, nang kene panggang ayam. Sing orang gawe nasi tumpeng, orang gawe ayam ingkung ora masalah, itu kan hanya makna filosofi. Makna filosofine nasi tumpeng kuwi bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisor kuwi urip melingkar, Bu. Dina-dina muter, ngibadah, golek rezeki, golek nafkah, golek jodoh. Isine mung muter kayak gedhok. Sarawung karo tanggane, sarawung karo keluarga, gaul karo teman, isine dina-dina kayak iku. Tapi walaupun dina-dina muter, tumpeng lancip pucuke madhep dhuwur, dina-dina urip muter kabeh golek ridone Gusti. Mulane jodone panggang ayam. Panggang ayam niku nek cara Cilacap ayam ingkung. Ayam ingkung gue ayam sing sikile ditekuk. Lah panggang ayam sikile ditekuk apa selonjor? Oh selonjor. Oh berarti panggang ayam sikile semuten. Ora apa-apa jadi tekuk ngono. Wong jenengan ora semuten. Era semuten, dudu ayam ingkung anu rasa ditekuk ora apa-apa. Tiba-tiba sukune samparane langsung ditutupi ora apa-apa. Ngono selonjor bae. Dikira nyong ngajine nyindir sampean ora. Ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Nek panggang ayam sing ditekuk sayape. Nek ayam ingkung sikile ditekuk gambarna wong lagi sujud. Tapi panggang ayam sikile selonjor, tangane sing ditekuk kuwi gambarna wong lagi ruku. Dadi nasi tumpeng panggang ayam adalah dina-dina urip nang alam dunya muter golek ridone Gusti Allah ya salat. Ruku niku salat, sujud kuwi salat. Dadi golek ridone Gusti Allah ya salat. Hari ini ora nasi tumpeng, ora panggang ayam, ora apa-apa. Wong saiki malah variasi terbaru diganti mentahan. Sami kali mriki. Nasi tumpenge dadi beras mentah. Anake cape minyak goreng gula kopi teh, betul. Sampai panggang ayam diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh. Wong niate wa khairus sedekah linafdil hayah. Sing sedekah paling apik kowe sing bisa nggo nyambung nyawa. Sampai sing orang duwe panggang ayam, orang duwe nasi tumpeng,
Mboten napa-napa Pak, tempel maning ora apa-apa kono. Kaget iki, Pak. Lah iya ora apa-apa tempel maning. Kaget nemen, anak bapak kumising jelabet kayak tambang dadung sapi. Ngintip sakang jendela kaget nemen yang ya. Mboten kebagian kursi nggih Pak nggih. Ngapunten nggih kula makili panitia Masjid Baitul Maskur. Niki kursi-kursi wonten mriki memang jane dikhususaken nggih bapak-bapak. Tapi jenengan kayane rawe rada telat dadi ra kebagian kursi. Akhirnya wis direbut karo manusia terkuat di bumi ya garane mak-mak ibu-ibu. Terus jenengan malah jumeneng karo ngintip ki ngaji karo ngintip. Kenapa-napa matur nuwun Pak Kumis. Apa? Doni. Pak Doni. Ah. Doli. Jenengan sekang Surabaya. Nggih nang Surabaya karena Gang Doli. Lah, doline nang kene coba. Ngapunten nggih Pak Doli ya. Allah monggo-monggo tempelaken malih mboten napa-napa nggih. Isin dadine kula nggih kaget pas nyeneng kene ana Pak Kumis jelabut tempel aring kaca iki. Kaget nemen nyong. Matur nuwun Pak Doli, termasuk jamaah Masjid Baitul Maskur mriki. Matur nuwun Pak Doli, mudah-mudahan sak istrine sak putrane diajak kabeh maring Masjid Baitul Maskur ben memakmurkan masjid kita. Allahumma balik maning mulane sing ora duwe banda, ora duwe rejeki, ora duwe derajat pangkat, ora duwe ilmu nggo sedekah, ora duwe panggang ayam, ora duwe nasi tumpeng nggo sedekah, ora duwe pilus kaya Kaji Tarno nggo sedekah ngamplopi mumpuni. Ora sacilik ati Kanjeng Nabi ngendikaaken tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika kepada saudarane panjenengan laka sedekah. Ternyata senyum tok arane sedekah, asal ora senyum dewek. Senyum sedekah iku ketemu wong takon, ketemu wong minimal manggut, ketemu wong minimal senyum, ki arane sedekah. Dadi jenengan ora usah bingung dadi wong Islam. Hanya di agama Islam sedekah niku paling murah. Yang nggak punya harta, yang nggak punya duit, nggak punya banda, nggak punya jambatan, nggak punya ilmu, nggak sedekah nyengir. Lagi langsung praktek jenengan karo nyengir arane sedekah. Mumpuni aku wajahe ke asline pancen judes. Jarene bapak mamane nyong lahir pancen wajah nyong wis angker kayak kuburan. Dadi nyong wajahe kuwi pancen ora bisa senyum. Lah, walaupun pancen wajahe dasare memang judes, kadang kan anten Pak Bu. Wong meneng tok diarane medeni, wong lagi judes sombong sak piturute. Tapi nek pancen dasare wajahe judes, ketemu wong minimal takon. Ben untuk menghindarkan sifat-sifat yang non sewune dikirane sombong lah sak piturute. Minimal manggut lah, ora bisa senyum ya manggut. Niku wis mengartikan jenengan bisa gawe sedekah. Allahumma. Sampai Gusti Allah memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang gemar sedekah dengan langsung ayat Al-Qur'an in tubtus shadaqati fa ni'ma hiya. Sedekah yang diumumkan itu baik, sedekah yang diumumkan itu boleh. Contoh, kalau hari ini pembangunan masjid, pembangunan TPQ kan seringnya bendahara laporan. Malah kadang-kadang sebelum sholat Jumat dimulai, kadang lewat mik niku sebendaharane mengucapkan kas infak masjid sak piturute biasane. Apa boleh? Ya boleh. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara pengajian Masjid Baitul Maskur dalam rangka agenda nanggap mumpuni, kita sudah terkumpul dana sebesar 35 juta rupiah. Umpama 35 juta rupiah, yang 30 juta ini swadaya dari iuran masyarakat, termasuk Pak Kaji Tarno dan masyarakatnya sudah mengumpulkan duit sebesar 30 juta rupiah umpama. Lah yang 5 juta karena 35 juta, yang 5 juta itu mutlak sumbangan pribadi Lurah Jazuli umpama. Maaf ya Lur, niki nggih umpama. Kan kabeh-kabeh dadi ngerti,
jebule sing ngamplopi mumpuni Kaji Tarno. Lajeng pengajian iki juga lurahe mai secara pribadi 5 juta. Ya Allah, akeh nemen. Berarti kowe gaji lurah kan sebulan 4 juta. Langgere nggone nyumbang 5 juta, ya Allah melas nemen ya sebulan setengah lurah dazuli ora gajian. Niku disumbangna KPKP masyarakat ngerti karena diumumna. Apa hukumnya? Hukumnya boleh disiarkan dalam rangka untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, beditil, bakhil, kikir, kucren, jelantir, sing kayupil kudanil niku wau. Karena si pelit terkadang kalau ada orang bersodakoh bukannya hatinya tergerak ikut sodakoh, tapi malah wong pelit ngelek-elek, ngala-ala, nyidrak karo wong sing sodakoh. Wis melu nyumbang ora, ngomong elek. Wis melu sodakoh ora, melu nyumbang ora, ngomongnya ala. Ana wong kene kayak gue. Akeh. Makat wonge mangkat. Makat. Wonge jagung apa ngadeg? Wonge ngadeg. Oh, wonge nyekel mik. Pernah weruh aku gue. Baru kali ini anak pengajian punya ini gue tumbal. Untung aku wonge ra tersinggungan. Jasa lek tersinggungan mikir tak letak nang tak tinggal bali wong amplop wis tak tampani. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sedekah yang diumumkan itu baik, tapi lanjutannya ayat sedekah diam-diam jauh lebih baik. Kenapa? Karena sedekah diumumkan walaupun niatnya untuk syiar, sugesti, rangsangan, khawatirnya niku mandan kecampur riya, kecampur pamer. Ya pamer urusannya dheweke karo Gusti Allah, ganjarane sedekah tetep ganjaran, tapi eman-eman sedekahe kok nganti kecampur riya. Ning masalah riya orane urusane dheweke karo Gusti Allah. Lah kula jenengan yang kepingin punya celengan swarga dengan cara sedekah diam-diam maring masjid Baitul Maskur, saben salat jamaah nyangking 5.000 dicempluna maring kotak amal, wis duwe celengan surga. 2 minggu sepisan maring cah yatim gawa duit 20.000, Bu, paringaken karo bocah yatim. Ngene ngucap ya pelan-pelan, aja ngomong sapa-sapa nyang sedekah karo kowe. Ada 20.000 mananggo jajan ya. Aja ngomong karo lilike. Nek ngomong karo lilike malah nggo ngeslot. Nggo ngeslot bahaya. Sedekah diam-diam wis beli celengan gue Pak Lurah ben ulih celengan sorga, jenengan tindak Pak Lurah gawa beras sekintal maring gone randane. Aja salah paham men ora dadi fitnah. Pak Lurah maringi beras sekintal lewat Bu Lurah, Bu kengana dikamaring gone Mbah Randa, umahe kewis bobrok reot ora kejata BLT karena ora kedaftar. Mulane mana gawa beras sekintal laring gone Mbah Randa. Rasa ngomong sapa-sapa ya mamane ben ora ndadekna iri karo tangga teparo. Digawa nang Bu Lurah. Nun sewu Mbah Randa, nggih nyong dipiri paringi pesen karo suamine kula. Nggih kowe Pak Lurah Jazuli, kula ken maringi beras sekintal ben sampean gone ngliwet ora mawi dadak nempur. Wis uli ganjaran sedekah kowe celengane swarga. Allahumma. Ini baru pertama anu papat nembe siji. Lanjut, Bu. Lanjut, Bu. Sampai jam pinten, Bu? Sampai jam 5. Sampai jam 5? Oh, berarti sholat asar 5:30. Masya Allah, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Allahumma. Celengane swarga yang pertama ikhfa'us sedekah, nggih pun menika sedekah yang disembunyikan. Yang kedua celengane swarga wakit manul musibah. Saya ulang, wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Bukan berarti menyembunyikan musibah niku sing dimaksud musibah bencana alam itu bukan. Kalau bencana alam justru hari ini harus diviralkan supaya langsung dapat mendapatkan uluran tangan. Kayak contoh Sumatera Barat, Sumatera Utara, Aceh yang sampai detik hari ini masih perlu bantuan ingkang signifikan baik saking masyarakat ataupun pemerintah. Mudah-mudahan Indonesia
dijauhkan dari pemerintah yang dolim, diberikan pemerintah sing adil, sakit bangun masyarakat Indonesia kanthi adem ayem tentrem makmur Allahumma. Sing dimaksud wakit manul musibah, menyembunyikan musibah adalah aib keluarga, aib pribadi, yang hari ini ketika ada orang kena musibah malah justru dheweke seneng soalnya kena dadi konten, bisa dadi duit dari aib keluarga sendiri, malah didamel story WhatsApp, digawe konten nang Facebook, nang TikTok sak piturute, sampai-sampai hari ini aib keluarga malah digawe film. Lah nika film Ipar Adalah, aku hafal kabeh jenengan ya Allah. Jenengan wis nonton filmnya? Nek nyong wegah nyong. Ana tontonan kurang mendidik nemen. Itu jenis tontonan yang enggak edukatif nun sewu. Termasuk ya kuatose kan jadi mempengaruhi mental. Akhirnya kita secara pribadi ada was-was, kecurigaan dan lain sebagainya. Ya waspada boleh, tapi ini nun sewu akhirnya merusak mental secara pribadi. Maka kita kena musibah, cara menerimanya adalah dengan bersabar, tidak untuk diumbar tapi dicari solusi. Kenapa sih Gusti Allah maringi ujian? Kenapa sih Gusti Allah maha welas asih, maha kasih sayang, kok malah hambane diparingi ujian? Karena ngapunten ingkang kathah Bapak Ibu, musibah niku adalah nggo ngetes kualitas iman takwa niku lan jenengan. Sing nampak ujian ya wong-wong sing sekolah. Kita niki lagi sekolah hari ini. Halo. Ngaji niku sekolah, sholat niku sekolah, puasa lagi sekolah, kita dzikir maca Quran niki lagi sekolah. Nek sekolahnya pinter, sekolahnya rajin mangkat terus, pas ujian mestine pinter nggone nggarap wong sekolahnya rajin. Nek sekolah rajin, pas ujian bisa nggarap, lulus, maka akhirnya naik kelas. Niku maksud tujuannya ujiannya Gusti Allah. Lah hari ini teng Indonesia mirisnya adalah sekolah ora pernah sekolah, maksudnya nopo? Sholat nggak pernah, ngambah masjid ora tahu, puasa Ramadan bolong-bolong malah males, sholat Jumat arang-arang, sholat Ngidul Fitri setahun sepisan, ya pancen sepisan-pisan netok, sholat 5 waktu liane ora mangkat maning maring masjid ora jamaah. Lah sholat bejarang, pas kena musibah kok dheweke ngucap ya Allah nyong jadi salah apa, nyong dosane apa dening ujian nyong berat demen. Siapa sing nguji? Sekolah ora ujiane, kegeeren. Sholat gue sekolah, ngaji gue lagi sekolah, puasa Ramadan gue lagi sekolah. Lah sekolah berat pernah kok ujian. Gue jenenge wong kegeeren, kebablasan pede gue. Wong sing diuji, wong sing pada sholat. Mulane Gusti Allah maringi ujian, orang mungkin ngelewati batas kemampuane menungsa iku mau. Mulane cara kita menerima musibah dengan bersabar, tidak diumbar tapi dicari solusi. Mumpuni nyong pantakon, nyong mentale jujur bae, mental kerupuk. Aku gue nek ana masalah, ora bisa ngudari masalah kalau saya belum menceritakan kepada orang lain. Kalau nembe bisa memecahkan masalah nek kulo curhat karo wong, apa boleh kulo cerita kepada orang lain? Boleh. Silahkan cerita karo wong, tapi wong sing bisa jaga amanah. Jangan sampai kita ceritane karo wong sing lambene lambe ember. Maaf ya. Lambe apa? Lamis. Nek cara Cilacap lambe tumbak cucukan. Lambe sing senenge nambah-nambahi perkara. Ora dikurangi malah ditambahi biasane. Jenengan nitip duit, ora usah mawi dadakan jenengan berharap ditambahi. Utuh mawon karena titip duit wis bersyukur alhamdulillah, tapi nek titip omong wis mesti ditambahi. Jenenge masyarakat. Lah kita hidup bermasyarakat Bu, ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Sing sengit karo sampean, ngerti jenengan seneng malah sengitnya tambah. Giliran jenengan kena musibah, bukannya dia ikut bela sungkawa,
malah dheweke seneng. Nggone seneng karo keprok. Ngene keprok ora karo tangan, karo sikil. Urip kayak gue. Ora kabeh wong seneng, ora kabeh wong sengit. Maka kalau ada masalah, ceritalah kepada orang lain, tapi orang yang bisa menjaga amanah. Aja lambene lambe ember. Kene ana wong jilbaban lambene ember ana. Oke. Kerudungnya warna apa? Ora isa ngarani ya. Arep ngarani mumpune ora bisa Arep ketumbal maning nyong jebule ya Allah. Soale Pak, ora kabeh mentale wong kowe pada. Ana wong gedhe dhuwur lencir kuning urunge bangir kumise jelabet kaya tambang dadung sapi. Sikute kaya petel. Garese sikil kaya bantalan ril sepur, Pak. Tapi hatinya ternyata nun sewu tipis nemen, kekomong setitik nang wong langsung meriang setruk gering tahunan. Langsung geringnya luar biasa, rambutnya berontok kabeh. Mental orang tidak bisa disamaratakan. Ana wong kaya preman, awake gede dur, awake kebek tato, lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar buaya, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Ulane aja salah paham panjenengan iki ya Allah. Awake kebek tato, ning hatinya Hello Kitty. Kekomong setitik lemah, dan kita tidak boleh menyepelekan mental orang. Na'udzubillah min dalik summa na'udzubillah min dalik. Akeh wong Bu hanya gara-gara masalah pribadi mboten saged lan ora kuat mikir, akhirnya ambil jalan pintas bunuh diri dan lain sebagainya. Paringi pirsa kali panjenengan, esiana dina ngesuk ana cerita kok mumet masalah kok ra dibundet, aja dipikir langsung sedina, dikredit, dicicil. Iya, siki mikir, ngesuk maning dipikir maning, dicicil, aja langsung sedina muput langsung dipikiri, bahaya, langsung bisa jeglek. Apa Bu? Jeglek, stres, sak piturute, akhirnya ambil jalan pintas. Memang di dunia ini ada 10 negara yang membolehkan suntik mati atau bunuh diri secara legal, bukan ilegal, legal malah, pakai undang-undang. Di mana antaranya di Belanda, malah mantan Perdana Menteri Belanda namanya Dries van Agete, usianya 93 tahun. Piyambake niku umuran karo bojone 90 tahun. Ternyata dina-dina gue nandang sakit penyakit. Wis berobat maring DPR mantun-mantun gak sembuh, akhirnya dheweke ngucap, saya tak bunuh diri mawon supaya tidak merepotkan negara dan tidak merepotkan keluarga. Niate apik tapi salah langkah. Tadi ana 10 negara membolehkan suntik mati, Belanda, Texas, Meksiko, Selandia Baru lan sapi turute, dan sebobrok-bobroke pemerintah Indonesia alhamdulillah tidak melegalkan nikah sesama jenis dan tidak melegalkan bunuh diri secara undang-undang resmi. Kenapa? Karena tang Indonesia 83% penduduknya Islam, pada paham nek bunuh diri kue aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti Allah. Ora percaya dina ngesuk nemen, jenengan rasah mawi cilik ati, sing hartane ora kaya tanggane, sugih ora kaya wong liya, jenengan sukses ora kaya Kacitarno, ora sacilik ngati. Soale napa ujiane wong dewek-dewek, rezekine wong dewek-dewek. Ana wong sugih banda dunyane pirang-pirang, suamine pengusaha, istrine bidan, tapi nikah tahunan durung meteng-meteng. Ya paringi sabar kok. Ana maning Bu sing miskin melarat, nggo mangan benun sewune langka, tapi dibalangi sempak tok meteng. Ora usah ditambahi, bisa nih dibalangi sempak meteng. Kuwi berarti sempak kan isine ya. Ora sampai dipikir. Ini kan hanya gampangane ucap. Sing melarat dilalah kepenak nemen gune meteng. Nggih mboten? Berarti sing sugih ya kejatah rezeki, sing melarat juga kejatah rezeki. Beda-beda bentuknya rezeki. Ora samawi dadak mumet harus seperti tetangga, harus seperti si A si B. Kabeh ana dewek-dewek jatah. Maka ketika ada musibah,
kita terima dengan bersabar, tidak untuk diumbar. Ceritakanlah kepada orang yang bisa mencari solusi bareng, bukan mulut-mulut ember. Nikulah sing diarani wong sing duwe celengan swarga. Yang kedua, yang ketiga, celengane swarga wasilaturrahim. Silatun kue artine mempererat, rahim kue welas asih. Jadi silaturahim kue wong sing seneng nepungaken jaga welas asih wong seduluran. Tidak hanya banyak saudara banyak rezeki, banyak saudara harus bisa menjaga persaudaraan. Aja mau ngake dulure nanging ora dijaga. Ake pirang-pirang sedulure akeh, tapi kepeduk nang dalan plengos-plengosan. Karo tanggane bisengit-sengitan. Cara kene eng-engan. Ya kan? Dikira orang ngerti bahasa sampean. Eng-engan. Lah kadar karo sedulur kandung gara-gara warisan pe eng-engan. Karo tanggane mung gara-gara masjid sedekah urunan pe eng-engan. Gara-gara seragam muslimat orang melu seragaman pe eng-engan. Bener? Ki gara-gara seragam kena sing eng-engan. Ya Allah, uculi ke udari. Oh dibalakna. Lah bisane eng-engan nang apa? Malah apa gosip. Iya ke, mulane sing diarani celengane swarga wasilaturahim, orang menyambung tapi menjaga seduluran sing wis ana. Kuwi berat nemen lho. Halo. Sedulure akeh apik. Tadi kan kudu jaga seduluran. Duwe batir akeh sae, tapi jaga batir niku sing susah. Jaga bebatiran gue sing susah. Mulane celengane swarga adalah yang jaga, yang nyambung ning dipupuk kanthi sae ben gone seduluran tambah subur. Allahumma celengane swarga nyambung seduluran plus jaga seduluran. Maka sing ora seneng jaga seduluran, senenge eng-engan, orang duwe celengan swarga. Kayak gue Kaji Darti karo Kaji Tuminah barang aja eng-engan, ana sing ngucap sing lagi eng-engan ngucap alah ora celengan-celengan bebek wegah nyong. Kadung mangkel atine nyong. Kae wong teka piki elek bae karo nyong. Wis teka piki nang dalan ketemu ya tak takoni. Ning jan ora gelem nyapa balik. Wis ora usah celengan-celengan ra apa-apa. Eng-engan selawase ora masalah. Ora ndek celengan ora masalah. Kadang-kadang nek wong wis terlanjur eng-engan kayak gue. Boro-boro gelem weruh wajahe, jarene anake liwat nang terase, ngesuke anake ora dianggep anak maning kowe. Aja nganti kowe liwat terase ngarep omahe kowe. Nek nganti kowe lewat nang ngarep terase ora tak anggap anak kowe nang nyong, saking gone benci eng-engan kowe. Nauzubillahi min. Memang ngapunten Bu, angger wong kadung jengkel niku memang ikhlas memaafkan, tapi nek kemutan maning jengkel maning rasane. Oh, jangankan jenengan Kanjeng Nabi mohon karo wasi anu ki ngomong-ngomong sekarang jam berapa? Jam 3 si jam 2 malah ya samaan lah anu papat nembe 3 soale. Kanjeng Nabi niku pernah benci banget karo wasi. Bukan berarti Kanjeng Nabi dendaman ke ora, tapi ternyata wasi niku pas lagi perang Uhud pernah membunuh pamannya Kanjeng Nabi namanya Sayyid Hamzah. Gone bunuh niku nganggo tombak. Sing ditombak dudu dadane, dudu pupune. Sing ditombak maaf wajahe pamane Kanjeng Nabi hancur berkeping-keping wajahe pamane Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi niku karo wasi niku bencine luar biasa. Tapi ternyata satu ketika wasi niku dipun paringi hidayah oleh Gusti Allah mlebet Islam dadi mualaf alhamdulillah. Dan Kanjeng Nabi pun nyambut wasi karena bersyukur si wasi niku ternyata uli hidayah masuk teng Islam. Tapi ternyata satu ketika Kanjeng Nabi kepanggih karo wasi, Kanjeng Nabi memalingkan wajah mboten purun kepanggih karo wasi. Akhirnya ditangletaken apakah Kanjeng Nabi masih benci kali kula? Ora nyora benci, nyo ora dendam karo sampean. Tapi nyo ngangger weruh sampean dadi weruh pamane aku. Nek aku weruh sampean dadi kemutan ancure wajahe pamane aku. Tapi sementara aja sering nongol nang ngarepe nyong. Sampai Kanjeng Nabi begitu, Pak. Bukan Kanjeng Nabi dendam, tapi sementara
supaya nopo nggak efek jerah wong sing seperti itu. Lah ngapunten ingkang kathah akhire wasi dandani. Angger wong kok wis dibegitukna kudune dandani, wasi dandani ya wis ben aku diterima oleh Allah, diterima oleh Kanjeng Nabi, ditampa karo umat Islam. Ya nyontek berjanji ngesuk nyong panyarutang kesalane aku nggone membunuh pamane Kanjeng Nabi seketika tenggene perang Yamamah namanya. Wasi menika membunuh Musailamah Al-Kadzab. Siapa Musailamah Al-Kadzab? Adalah seorang manusia yang ngaku dadi nabi teng zamane Kanjeng Nabi. Bayangaken nek zaman saniki ngaku dadi nabi pantes wong Kanjeng Nabi selangka. Lah zamane Kanjeng Nabi ana sing ngaku dadi nabi namanya Musailamah Al-Kadzab sing akhire si Wasi ngucap, "Iya, kenang perang Yamamah ya Allah, sekseni kula nyong kepingin dandani aku nggone dadi wong Islam sing temenanan, pakai tombak yang sama yang dulu kangge membunuh pamane Kanjeng Nabi waktu kula tersesat. Hari ini pas kula Islam, aku paham menghabisi wong sing aku dadi nabi." Akhirnya Wasi mampu membunuh Musailamah Al-Kadzab sing akhirnya pancen dadi Islam sing tenanan dan diterima oleh sahabat Islam sing lintune. Niku memang Bu, ngapurane gue memang susah. Jaluk ngapura memang gengsi, tapi lebih angel malih adalah ngapurani wong. Tekulang Bu, jaluk ngapura jane gampang tapi gengsi, tapi ngapurani wong lebih angel maning. Kita ikhlas ngapurani, cuma terkadang kurang ridho karo kelakuan sak piturute. Maka jenengan sing kepengin duwe celengan swarga, ayo nek ketemu karo wong sing lagi eng-engan, sing lagi disengit, justru Bu jenengan ngajak salaman dingin. Wong nang pihak bener ketemu wong sing disengit mesti wani salaman dingin, wani nyapa, karena memberi salam hukumnya wajib. Oi salam ketara ge biasa nangger ngaji jawabe kur wajib tok soale. Menawi memberi salam hukume sun, jawab salam hukume wa. Jenengan nek pancen nang pihak bener ketemu wong sing disengit, aweh salam disit, pai salam disit. Bareng wis diwai salam kok kana ora jawab, urusane dheweke karo Gusti Allah. Wong jawab salam hukume wajib kok diwai salam ora gelem jawab, dosa dheweke. Ketemu nang kondangan salaman dingin, jenengan langsung ngacuna salak tangan, langsung dicungcungna bae kowe. Nek dheweke nolak, dheweke sing kalah Bu, isin secara otomatis kowe. Tapi nek jenengan nang pihak bener biasa ketemu wong ya biasa, karena memang walaupun ati terkadang urung ikhlas gone ngapurani, tapi wong sing nang pihak bener pasti ketemu wong gelem takon dingin. Nikulah celengane swarga. Dan yang keempat, celengane swarga adalah wa qaulu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Duwe celengan swarga, bangun masjid modalnya gede, ganjarannya gede. Lunga kaji, lunga umroh, ganjarannya gede, usahanya juga gede. Bangun TPQ, ganjarannya gede, tapi modalnya juga gede. Tapi anak ganjaran gede, modalnya enteng. Dengan biasa ngucap la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Khususnya niki bulan Rajab dikata-kata membaca Baqiyatus Sholihah. Napa niku Baqiyatus Sholihah? Sholihah termasuk tandurane swarga, ketambahan duit celengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Pun jam 4 sing papat wis diucap kabeh, berarti pun cukup nggih Bu nggih. Alhamdulillah niki wis kok khatam niki nggone cerita celengan swarga. Maka sesuai karena kula mung gawe kasih jam 2
kurang seprapat jam 2 lebih seprapat niki jam 4 insyaallah pun cekap sing nyekapaken Gusti Allah. Allahumma. Inilah kami keluarga besar jamaah Masjid Baitul Maskur. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Saking kawula dengan pengajian hari ini mudah-mudahan kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, rezeki sing barokah. Sedaya panitia dipun paringi mawaddah warahmah sakinah, panitia diparingi putra-putri saleh-salehah. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Ampun kon berumin samangke doa saking Bapak Kiai ngapunten akhinal kiram Bapak Kiai Sholihin Sodikin, akhinal kiram Bapak Kiai Sodikin kagem derek amberkahi doa pengasahan dinten menika. Ampun kon berumin nggih Bu nggih. Lenggah rumin kita berdoa sareng-sareng kalian akhinal kiram Romo Kiai Sodikin sumangga. Yang pertama Mbah Yai, Pak Yai matur nuwun rawuhipun kersa rawuh amberkahi pengasahan dinten menika. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami. Sabibare doa mudah-mudahan panjang kondur kanthi wilujeng midadalir kali saking sandi kala menapa saged kepanggih mali wonten sanes majelis. Amin Allahumma.